Mangan mangan yo. Lawe iwak apa harus sambel. Makan dapat celok men. Sambel pedes. Celok saya. Jak mama saya. Telepon aja dia. Yo. Nyapa iso kowe? Sarap dese. Lah mbokmu kelan apa ta, Jan? Nggak cocok. Paling banter emang tenanan. Sah oklon banter. Lara banter kok iso. Oh, kalau kejadiannya Mbak, aku pas ngalapan lho. Yo ora roh bagus nih. Kowe langsung metu lho. Jelas sing roh iki mulo sajene bojo narsih mulo nyalip apan saireng. Roh kok. Terus. Kecil can enak goblik. Celok saya. Oleh wak tok. Tuh, kita makan. Tidak, rasa pedas. Nek celok sik nau ben kono ya. Nak cicik to. Kenapa ora sama kawan? Juno to. Makan kembel lho. Ngapain, Mbak? Tahu gembel ya. Bas gua pekat mana enak. Kok ke mangan kok? Kamu ini loh. Yo, ini. Ngomongnya Mbak. Gua iwak ngono. Ngomongnya Mbak. Yo, lu tak mau kon rene kok. Nentok dalam nih Riko ya. Kurang mana? Kacang Bu. Gil gomen dumble gil gitu. Bubuke. Nak cucu Jan. Kalau lama mesti tahu betul pak wala. Micing kadang ayam lata pangan. Yo ingkung. Stres iki kodi micing. Ingkung ya. Apa? Santai Ya apa? kodi ini. Nama ti sapa ngono? Mbok mbak ini kok. Jawa enak kok. Jawa. Terus saya mbak ini ya. Kon wong titik ae ndure. Wah, tenan 7.000 ne parek ya Jan. Ngabran tak jamur. Ada yang tuh kembangan ya, barem ya. Heeh. Asing jumbo ya. Nek sing jumbo. Barang. Kok wae ngomong. Kudu ora gone mau wae. Hah? Ngomong yo. Nek mbok ngomong kira aku dari mana. Coba ora gimana? Hah? Kak dulu Jan. Ini Jan, ambil Jan. Bukan. Enggak, aku lho.
Kalau kasih cuma 2 kali enggak sih. Bisa apa gitu. Ah, aku didik. Musak munuk titik mbah ya. Ini sak entang ngono lho. Lan segone sak mujung ngono. Sego tukane cash piro? Lah cilik-cilik ngrene cilik-cilik ngono. Ora enak. Gede kabeh kok. Cilik ra enak. Wih, Tuwake gede kok. iya. Tuh, ora enak cilik-cilik. Dengan nyakel ini bentuk. Oh, baik. Telepon ya? Baik balik. Ora. Lho. Jumlahnya urutan lho, Bu, mainnya ini. Jan. Harganya kan. Wah, sambelnya Jan enak. Iya. Kan enggak betul ini. Kalian baby. Ora enak enggak tok. Tak arek gede kok. Yo Jan. Heeh. Itu jasa sambelan ndo. Terus. Lek genduran wis golek genduran enak jane. Kadang kan toh. Enggak. Wah, kan sak meja kuwi Kemudian antem urutan ngomong kono iki. Teko dipik lho. Lah kalau yang ini ora pan musuh kamane ora. Nah, anu itu. Ukuran. Infone kowe nendi iki lho. Sik turah titik iki lho. Nang moro entek. Dandang moro lagut. Pokoke mek crash iki. Orang sitok-tok nggih ngluruk. Nggak ada ilmu iki lho. Wah, ya seneng apa? Kowe iki. Kelas. ala ke cuma kali. Dulu. Kemudian Lah tak bilang. enggak, aku bisa menurut mau berat awal tahu mana, tak beli itu aja. Dite pelon terus iki Pak doyan. Oh, coba kalian nanti. Ngeblumbang bertan ra ditrem. Duwe ra mau. Anjene jerune awakmu mau. Nenek itu tapi lebih. Yo. Marah mau berene lho malah wong marah. Tutur-tutur videone. Kok malah teko ngono lho. Silakan paling mangan lho. Ditekno dong, yang dong. Iki lho. Apa? Wah, kita paling mangan iki mang. Celok kali mang. Ayo betul kon rene. Apa nama? Gede Pak yo. Nah, kene kan spesialis kali ndi kok. Nyetrem iki mang. Enggak, jaluk bendil. Jaluk bendil. Oh iya, bedil kon rene bedil. Bedil kon rene. Kurang dulur no. Oh, lo Malang lo tak. Iya, Malang. Mangan geden itu Malang tak. Iya lho. Bangga muncul lo Jane Malang.
Jan iki anak-anake mie ayam iki mie Malang iki. Malang mie Ya ayam. memang sekarang ngono. Lek ayam, elek-eleke apa? Angsle. Muluk ngono,